Ayu. Ki Ayu lho, dhisik oh. Lagune kaya biasane iki lho. Nggih. Nuwun ya. Nuwun, Pak. Ajeng nderek ngam. Lah yo engko sekno. Ya. Dek zaman berjuang derkelingan anak lanang pian Pak openi ning saiki oh iya ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi tingaren tindak wae ora numpak saksi keren to ora duwe duit pecah Pak Suster ya aduh ya ora apa-apa wong jenenge wong paweh iki sak no sak ikhlase Wis to. ikhlase ndak pundi Mbak Ayu matur nuwun Nedek aku wis lali gelang alit mungging drijike ayo kok malah mundur-mundur kuwi to ayo ki lho kula nuwun Pak ayo Nyanyi sing apik kene iki. ayo Malu ya to. Kene. Jawab. Nora gampang nambani kalau diundang nika lho Iki warungku. Arep butuh apa? Apa-apa butuh jadi bareng. Mbok aku lagi kepepet ya tanggapan kowe ora sida iki mau iki. Tak goleki ngandandi ora ketemu. Utangmu. kok ya rada kerengan to kok iya ya kok kaya wong wedi aku mau wedi lho Iya nang kurangane sesuk anake iku lho. Nek sesuk kowe akeh tanggapan ki ora sida. 250 kuwi. Saenenge sik timbangane ora eneng. Ya. Sorry. Ya wis Bu, ditampa wae. kene ta dum-duman ayo do didum do digo jajan bakso Arep Bayan. bakso, dek kowe. aku mie ayam Ngayam. padha kesele lho bagi rata lho dum-duman Kowe Ya wis to. mie ayam, aku arep sate. ya ora apa-apa iya Oleh wae. entuk Wong kuwi duwe pengangkah karo cita-cita karo rencana ki oleh kowe bakso. betul Kowe apa mau? mie ayam Ayam aku sate. yo iya. bagi rata lho ora kena urik lho Umpamane ndek duit ya toh. umpamane duit piye to Lah iya, entuk aku mau entuk es kok kono mau lho maaf. Maaf lahir batin ya. Agi delalah Agi tak nggo nyarutang iki mau tak nggo nyarutang. Garutang